Mendiot. Pipun kabare jarene. Nem manuke sapa sing panuwun? Manuke Mas Opak. Manuke iki tipene belang-belang. Kaya sapi poang. Iku Mas sing saka Kan Blitar. Pokoke andinge omahe Kan Blitar kono lore. Kan Blitar, ngerti kan? Lek singkatane Kan Blitar ki lek wong Blitar pasine ero. Iku ki belang-belang. Terus lek ngarani kancaku tak dudoi iki panunen arep ditukokne kalpanak. Maaf yang bersangkutan jangan marah ya. Lah wong kancaku ki petrah ya ngleding gledis lho, Mas. Dadi eneke sampean ki